Kairo. Pripun kabare Cahyu? Alhamdulillah sehat, Panjeni. Panjenengan pripun? Sehat-sehat. Alhamdulillah. Muga-muga tak dongake tetep semangat dadi sinden sing kawentar. Kuncara asmane sak endenging bawana. Amin. Mbak Kario, Kak apa? Mbak Kario. Kairo. Mbak Kario. Kairo. Kairo. Kairo, Pakde. Kairo, Pakde. Menika lahirnya saking Kairo, menika. Kario. Doh kono. Cita-citane pun benjing dados napa? Dados. Warang kono sing pripun? Nggih, warang kono kalian poluan. Poluan. Tepuk tangan cita-cita yang hebat. Iki angel. Warang kono dadi poluan, poluan iso warang kono. Nggih, kula dongakne, donga muga-muga dijabah Gusti Allah. Panjenengan mugi mugi dados kondektur bis. Kok aduh nyuk. Aduh men iki lho. Lah nyapa? Muga-muga kalaksanan doa. Dadi ucapan padha karo doa. Rene otak-otak. Wong kepengin dadi kondektur iki njaluk pengestu wong tuane Yohan. Lah iki mangger mlebu ngono ta. Gak iso. Ngawur e. Wong nggih, Pak. Iki apa lho padhemu? Nggih. Minta ijin karo tak pengestu niku, Pak. Yes, muga-muga kalaksanan. Iya, kalaksanan lah cita-citane sing luhur ki mau. Amin. Iki mumpung wonten Bapak Dewan, wonten Bapak Dewan diaturke tembangipun. Dari kepolisian juga rawuh, Bapak Camat juga rawuh, Bapak Kepala Desa rawuh lan para kadang sing ana wilayah Gotorejo. Gotorejo. Muga-muga pinirang sehat Ibu. Amin. Corona wis mungkur, awake dhewe karek cedhak atine marang Gusti. Wis ana titik-titik. Iya. Bar pagelaran iki kula nampi informasi Mak Limbo. Kingko rene dalange cilik perlu disemangati. Bulan depan katimbalan menyang pendopo kabupaten. Lintang Kairo. Bulan depan juga melu ning kabupaten. Pak Sukro juga bulan depan katimbalan mulai ke Jibril ya. Wong wis tak chatting kok. Mulai kan chatting. Kocelok kowe iki. Mulai kan chatting iki wis lho. WA apa ya kena kaya aja aku dhisik aku sik kepengin roh gamelan aku iya Jabi monggo Dik sing ati-ati monggo wah arah suarane suarane bajan koyo apik ta pripun koyo anakku wedok anakmu apa lalah kutut manggung wis god jangan omong apa aku diken rono mek ngeses tok Dok. Anakmu kayak ulo goblok. Ku anake Sutra, mek cangkeme ngawas tok. Ser. Oke. Anak kok film. Terus, jelas kita film ngono wah ning layar lebar iki wis ngono ya. Leren iki Brahma Kumbara ada buane. Brahma Kumbara matamu iso. Iso Brahma Kumbara lanang kok iso. Ya lah, suara hati istri. Oh, no. Masuk. Pernah mendengar jeritan sang suami ngono ya menderita sampai mulut sampai kaki kok ngono ya kakimu metel tinggal gigi dua untune garek loro nggih wis gak cerdas apa-apa mah idu tok pokoke isine iki parku ya gurahe to. Biasane sinden iki sirik babakan nggon lengo minyak tidak mengandung minyak. Ora apa-apa minyak larang kok. Hah?
Apa? Sementara apa-apa larang. Ning goroan iki mare sret. Ngono. Ning plang. Ha ha. Jane lambene iki ora patek mengoi jane. Sinden apik ngene iki. Lah bojoke mau wong apa mbok gak metu blas suarane. Lah kesak rai cangkem tok bojomu. Gendeng. Oke. Awas, Nduk. Ambiku mang tak pasangi kantongan John. Ben nyapa? Ya mbok menawa Pak Dewan nyawer. Lah alah, iki eleke seniman, ngene tak kandhani. Seniman wis ning panggung aja ngrembug babakan duit. Saru-sarune seniman ki lek ngrembug duit. Lah terus piye? Lah nek saru meneh Pak Dewan ora maringi. John, piye? Kuwi malah parah. Seniman gaya aturan ngono lho kaya. Kalo. Moro-ro kuwi. Kae dunya apa gayamu kok ya. Alah sak anu sak leting kok. Masak leting ya. Manggung yo manas. Oke. Wong jeneng wong Jawa kok. Awas, Bul. Tak kira ngegom. Awas, gong ta, Bu. Yo. Gong. Banter to, Mas. Banter. Iki lho apa to, Kro? Sing apik ngisi-ngisi nek Pak Dewan iki. Ya sing apik ngono kok. Awas, gonge banter. Dalu menika bintang tamu Satria Baja Hitam. Iki ana sing kangen wayang. Mas Gawer Tulfiem. Nah, dan iki penggemar wayang ning ulang. Menika. Saya Mas, adalah fans berat wayang Purwo. Mas Andika iki apa? Tanggapane Madura. Madura. Kutut manggunge ra ngene iki. Lho, iso kowe kutut manggung Madura. Kutut manggung di Wanjasure lan iya. Walah lambene iki lho kok ya. Kaya cepuk. Wijane brengos apa kompor. Hur ketekuk tak iya. Wedhe. Hur ketekuk tak iya. Kita kok tak iya. Aku lek Madura. Aku lek Madura, nek Sunda. Apa? Wabah ape? Mabu apa? Hah? Solar. Mangga mangga. Mangga. Hati-hati mlebu YouTube lho ya. Sing nom-nome mlebu YouTube sing tua-tua tak ndelok. Ora awakmu ya mlebu YouTube. Kok gak sedeng. Ya maksudnya iki dilebokke ono di relay lho. Kerih no, Jon. Hah? Dilebokne rono. Ngomong karo wong pekok angel men. Mangga mangga. Mangga mangga. Gomong. Mangga mangga. Endo cek endo. Mangga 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 mangga. Akeh tanggapan kok. Mare nek monggo akeh rem lho. Tamune akeh sampe serak. Nenenen. Midangan ing
yo. Utut manggung katur Bapak Sugeng, Bapak Dinas Pariwisata, ugi Mas Gadut, binomo kameramen dari Dinas Pariwisata juga. Selamat bertugas. Semoga hasilnya memuaskan. Tak lupa juga buat para semua, khususnya Bapak Dewan dari fraksi PDI Perjuangan dan semua yang hadir pada malam hari ini. Monggo. Nenane. Pramitra Bapak Pendiwan. Sehat selalu nggih, Pak, nggih. Amin, amin. Wangi bayi. Yo. Ya mestru walolo. Matur nuwun Bapak Nadianto mboten langsung saking Aspo. Lantaran tangan yang kedua. Tapi utuh Bapak. Mboten kelong blas niku mboten purun korupsi. Lek nyolong, Mbok. Weh, padha ae kok ya makmur kok ya. Ning. Nggih. Mulai boleh jauh susu mulai ya. Wonten apa? Anggapmu bagi waris. Weh, dan mlendi. Oh, ah modele kaya cengkuk mlendi. Cengkuk enak talese nunggu. Oh, iya. Ombe parti pakane diombeni ben ombe te maklono nginom-nginom aing apa kuwi ngombe banyu ata kehebatan gamelan Jawa kaya gamelan Jawa. Luar negeri urung enak sing iso gawe kaya iki. Mulane nek budayane dhewe aja nganti cures, kowe maneh dipek negara liya. Mangkane sing menom-nom dikek support sing apik. Kowe hebat kowe, ya. Pakan. Pakane kan. Aduh, iya nengakan lah. No. Akan pakan etong dua pakan nono awas Pakan Oh.
Bambang sik rusa Nadianto Yuswane wis rada turah. Turah. Semangate semangate 50 enggak sithik turah. Ki anggenmu komplit ya kan. Rata-rata sak barang. Alhamdulillah. Dewa Tirta. Dewa. Oh,
suarane ngelokor. Hei nyok, joget lah nyok. Joget. Lah nyapa mandek gamelane? Mandek. Bene. Lah kok nyapa wi? Watlok. Koclok iki. Timbang ukur ndak. Losno suaramu, Dik. Iki teko ndi? Hah? Nganjuk. Ada Beba bersama Audio Gondang.